Rana nopo tuh jemboten korban oral, mboten sedo mohon mboten wajib cara Imam Syafi'i. Di cara Imam Syafi'i korban niku mboten wajib kecuali nazar. Nah krono ora wajib, waktu urip ora wajib, pemane mati ora wajib. Ngoten. Dan lah wong mati niku pun mboten saged ya anu cukup duwite kanggo gawe korban mboten parang karena wong mati ora duwe duit kudu ahli waris. Nah kalau korban ya sing korban ya dudu wong mati. Panjenengan korban ganjarane dikirimno nangge wong mati parang. Tapi wong mati kon korban mboten saged ora duwe duit tok. Lha nggih korban kula ganjarane kok kirimaken dhateng mbah ya wis lah. Nggih, sing korban yo pangasih urip, mboten lho. Nggih, terus. Terus mundi. Tasbih Bu. Mboten wajib tapi bareng ngoten nggih. Maksude sing nggawe dipengorbanaken. Adi nek korbane atas nama niki korbane mbah mboten bareng. Mboten bareng. Tapi korban kula. Ganjarane kanggo mbah. Niku bareng ngoten lho. Nek korban mbah kapan korban mbah mbah ora korban kok. Adi niki korban kula. Ganjarane kanggo mbah. Niku bareng. Lale sing sapi sing kena PMK, wedhus sing kena PMK, penyakit mulut dan kuku. Niku mboten sah ditambel kurban. Ini mboten cukup. Tapi kenging. Mboten cukup tapi kenging. Artinya kenging mulai dibelai ora dadi batang. Halal dibelai itu halal terus ya. Sedakono ya. Oleh ganjaran iso tak ngoten lho. Tapi orang nyukupi saka khitab berarti cara Imam Syafi'i senajan to panjenengan wis nekakno ngono sik dituntut untuk ngetokno man ngetok maneh lek urung sing ngetok iki amanat ngoten niku napa hari kasih amanat lek edeke niku duwe utang haji artine wajib melaksanakan haji durung nglaksanakno krono ditunda-tunda akhir mati niki wajib dihajekno. Baleke de'e niku mboten gadah utang haji jenengan hajekno iki ngajakno mbah haji amanat niku khilafiyah. Wonten sing ngarang ini oleh niku kal qadim kal jadid mboten pareng. Lek haji tatawu lek panjenengan haji ganjarane dikekno mbah e kekno anu mboten napa-napa. Niku bedane ngoten. Dadi lek haji ya masih korban barang lek wasiat kan ya padha karo ngoten to padha karo diutang to niku. Nazar durung dilaksanakno. Nah niku ya kudu dikorbanken. Diambilen nalika sedurung kan nggih mboten gadah niat. Mboten gadah mboten sir. Lah lek haji niku walaupun gak ada niat, niku dhek diutang. Lek pancen dhek mampu berangkat dan iso ana kesempatan waktu gak berangkat iki wajib dikajekno. Lah lek korban kan mboten kewajiban. Tiyang sing mboten wajib haji dikajekno niki padha karo korban niku wae. Ganjarane mawon. Kadang tiyang salat jenazah niku pada waktu doa niku sane doa tahlil napa doa ya dungane dongaaken sing mati lha napa dungan. Maksud dungane tahlil kan ya dungane mati to. Mene Allahumma ij'al wa ausil sawabarak sawabak tahlilina ila hadratin nabika Muhammad wa hadzal mayit ngoten to. Allahumma fi lahu warhamhu afi wa fu anhu dong dan seterusnya. Nah dungo tahlil kan nggih ngoten to. Lah sing donga tahlil tok sing ora nggih mayit iki diudang utali sing ya apa? Ya sami mawon to.
Panjenengan donga kanggo awake dhewe ora kanggo mayit ya ora apa-apa. Niku berarti nglakoni ibadah ning ngarepe mayit kaya-kaya untuk mayit tapi ora. Niki padha kali panjenengan diundang kon imam tahlil kanggo nyewu kanggo ngirim nangge uang, tapi dikirim nangge bapake. Lagi. Lah menane nika udal nek lemunan nenek yang Hindu mati ana Islam kabeh. Terus akhire nyewu mbleh sapi. Ah diundang ke tahlilan wong mati terus pundi niki. Ah nika jenate sinten sing almarhum nika. Moro nang ngomong terus pundi kula dugi nang boten. Nggih sampean dugi ora apa-apa. Ah ya. Lah niku wis pundi ora oleh nalilene nggih sing ngene ya. Nalilene nggih apa niku wong Islam mawon. Nah, dia dalilin nak semua muslimin muslimat ini nak lihat ini. Nah kan jurah apa apa toh? Enggak ilahat berarti sinden dan seterusnya dan seterusnya lah iki lah iki lah orang duduk iki duduk iki duduk iki kan jurah kuntun ya? Jadi orang wa ilahat berarti Pak Paijo Pak Paimin jadi. Ila Pak Paimin ila Pak Il Pak Paijo ila kan ora rapodo dengan ini ila katur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila jamil kubur muslimin muslimat minna hayya akbar wa ila ila Pak Paijo ila Pak anu le ila ila kan kejaba iki jaba iki ora melok aman itu. Ini kan apa dijelas toh? Wa ila. Kan apa dijelas toh? Nah, niki wonten ngoten, niki wonten sing nek wonten talun nek kan wake wong Indonesia. Jadi wonten sing biasa diundang kan kenduren, kan kenduren niki dipunukan pasti kula kan donga. Nah, sampean nek kan donga sama nawali monggo kita donga, awali donga nggih niku maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah sareng-sareng. Untuk syarat itu, malah ni juga kan harus penak toh, sama orang ngejawab apa-apa dia harus masuk Islam toh. Lagi ya, monggo tunggu sareng-sareng. Kalau tuntun sama nirakan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Lalu masuk Islam toh pisan. Tunggu dulu. Lagi. Nah, kan kita kan, kan penuh Islam tak punan kan orang tentang tak punan. Siapa dia datang panggil nama dia beten sakit. Beten sakit. Baiklah. Baiklah. Ah, gih, mari. Nanti beten sakit. Nek dia ngakan sakit. Nanti orang kafir ditongakno muga-muga disepuro dosa sing sak liyane dosa kafir, dosa ni nyolong, dosa ni enggak salat, dosa ni apa niku gak apa-apa. Karena apa? Wong kafir niku kafir ana dosane dhewe, selain kafir ana dosane dhewe. Terbukti Abu Lahab ketika dalam neraka niku aksal syafaat kali Kanjeng Nabi setiap dina Senin terjadinya ini kan medal tuyo, terus dimimik. Lek ditok nosong kontrol kok gak iso, karena pancen wong kafir khalidina fiha, tapi dikurangi siksaan ini ku saat saged. Bukti ini gini ku Abu Lahab. Kedua bahwa gak iso dipadak no karo sholat, lek sholat ini ku urusan tak abut. Sing dawikan di Nabi ini ku asali
Kanjeng Nabi niku dipun aturi kengen nyolati Abdullah bin Ubay bin Ka'ab. Niku tokoh ya, tokoh munafik. Kanjeng Nabi nggih kersa wong-wong niku sing dijaluk digawe bungkus niku surbane Kanjeng Nabi. Hebat. Wong munafik tapi sing digawe bungkus niku surbane Kanjeng Nabi. Nah, sing jaluk Abdullah bin putrane ndane Islam dijalukno surban gawe bungkus. Kanjeng Nabi kangen nyolati. Kanjeng Nabi padhe nyolati budal. Dicegat karo Sayyidina Umar. Ya Rasulullah. Qad qala ta'ala istaghfir lam aw la tastaghfir lam sabina mar fa la yaghfirullahu lahum. Sampeyan jalukna sepuro ping 70 utawa ora pangambeten sepuro. Gusti Allah Kanjeng Nabi tahu sa'asitu ala zalik ya Umar, are tak tambahi istighfar lebih saka 70. Tetep Kanjeng Nabi dinyolati. Niku luar biasa. Baru setelah di kelebat dicegat kali malaikat Israil, akan malaikat Jibril kai wahyu la tusalli ala ala man mat ala ahadin minhum abada wala takum ala qabri, ojo nyolati ngatasi wong mati kafir selama-lamanya lan ojo pisan-pisan kuwi nyolati ngatasi kuburani tentu gak nanti kuburani tentu. Nah, lah dengeriku kok gak oleh, kok gak oleh niki lek salat niku krana ta'abbud. Bukti dari ta'abbud arek cilik sing mati anak wong kafir iku yo gak oleh disolati. Padahal dhek mlebu swarga. Dia anak bayek mati sange anak wong kafir iku lek cara ahli sunnah jamaah panggam mlebu swarga. Karena tidak punya dosa sama sekali. Besok jadi pelayan nonton swarga. Tapi tetap gak oleh disolati karena ta'abud. Mungkin yang dirasakan itu berarti kan didongakan angsal. Menurut kol rojah. Kendati masih ada khilaf. Ada yang mengatakan tidak boleh. Sampun. Berarti lah sampun sehat itu harus disolati. Oh enggak. Lek mati. Orang kafir. Nggih, atur cak dunga dikongkon ta syahadat ngoten lho. Nggih. Nggih, masuk Islam to Islam. Niku pun nyelametaken pomo dhek mati niku pun selamat dhek maca syahadat ngene. Nggih, sampun. Al-Fatihah.